Utaro!
tak dono. Dono awak kabeh. Tipe temanku awake cilik. Ya. Langsing. Rebodi ana tatene kupu-kupu. Iku tandane. Tandane ku. Iki ketemu. Ya. Angger tahun calon. Yes. Ceklone wong wedok. Iku jodone. Jodoh ya? Iya. Oke. Cocok ta ora? Pas. Nah, iki bola tenan. Oke. Nah. Lho, jodoh. Jodoh ae. Parani. Iki apa sing tunjune? Lapo kowe lapo?
balik. Ora apa-apa. Montor-montoran bensin-bensinan. Masa bensin? Aku ora gonceng kowe ra pakean Tenan? Ya. Modal iku tak tinggal. Aku apen becak. Modal masa pikir becak. Ora ono. Ora. Enek becak. Nek iki lho, iki gajah. Bakal semprotan weh. Mutar.
goblok. Goblok. Ini goblok yo kowe. Masa. Kancane dikit-dikit wong pacar. Pacar sapa? Kowe. Kowe ojo nuduh tanpa barang bukti. Wih. Pacaran apa? Ciri-ciri sikile gede. Gede kan iki. Laku. Iki nek iki lho. Kowe drone. Kowe. Ora.
Aku kok kene rono iku. Oleh. Oh, gak oleh. Oh, wis saut. Alah nek ngono terus iku senenganem. Senengane kok kurian lek. Lah piye? Kok ngono rene? Iku adine salam sik. Waduh! Waduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe balane sapa? Kok ora kurian? Aduh, ora kurian. Aja apa gorek? Edron. Badriana. Bintang saja kau. Ada bibat. Terus Dron. Kina. Jalurane panitia kae ping 10. Balane sing ngomong. Khusus Gino pengecarnya. Balik dadi bakal. Timbang ning peperang wira akan mati. Peperangan yang terima
Makasih Ki.
Aku wedi. Kowe wedi. Wedi dalam. Aku ino. Oke. Iki apa gini? Aduh. Iki bapak Saiful. Ibu nang omah. Kowe kuwi. Ibu nang omah. Ayo. Ya. Aduh kita, aduh kita, Ya, mati. Ajar kowe. Sing ajar kowe. Kowe. Lah kowe samo. Aku kok wedi. Tahu ya mulai. Sing tak bener cewek. Aku sing mati kowe. Hei! Si coba iki. Ning jero sumu, Mas. Gatel kabeh. Gatel. Yo. Yo. Balik. Jose,